Napa? Lagi mengke mengke jenengan edit Mbak to? Heeh, wis ta kuwi. Ampun. Sorote pandang sulo latihan sik apa langsung? Dicoba sik. Sik kelingan ora. Iki apa artise iki kelingan masal tahun piro to? 2019 ya? 2019 metu. 19. Ya 19 pas dok. Ya 19 terus 20 Dok pandemi. Covid corona. Ya artis corona. Sinau meneh. Sik tak antuk selane sketsane nggih. Lah. Dan rambut Halaman gen sehat. Nggih. Sorote pandang sulang hamadang ijro pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang tiak manah engkong sumungkang kule sang kakung ngrarapo alon kuwosira Bapo yai eman wiranten tek branto ulun tadak runte ulun tadak bro. Agak ning mau. Lur. Iki mengingat masa lalu biyen Mas Aryo Galih iki latihane ya nek ruang kene iki ruang dalangan. Ya karo kanca-kanca. Nah, iki wis sukses. Iki ganti gurune sing Kebon Usu Gudel. nek pangestu Semoga sing hebat. Halo, Mbak Niken anu mundien. kok teko ngono Makasih ya dolan ini ya. kula sing matur Makasih hebat, luar biasa. Anu Mas, apa pengen menyampaikan apa karo kanca-kanca seniman muda? Tidak bagus, tidak. Sing apa nggih pokoke semangat berkarya Semangat berkarya karena nasib ke depan tidak ada yang tahu. pokoknya apike awake di masa depan sing gawe dhewe ini ya. Ya, Mas Galih iki sejak sekolah di sini itu sudah wis wiwit berkarya ya. Maksudnya ngene, sebelum dia itu gawe lagu-lagu sing sifate campursari utawa dangdut atau musik diatonis, dia sudah wiwit iso gawe dandang kula, gawe pocong, gawe sing sifate cepat seperti itu. Terus ngerti-ngerti ketika kelas 3 lha wis gawe single ya. kelas 2. Lalu ya sing apa kayak Semerono lawu. ning lawu kalau sing alas karo cah itu ya. Ada syutingnya teng anu di Las Bungkaran proyek ini. Oh, kene ngalas ya. Mboten. Teng Bogor. Oh, bayang. Oh, Teng Bogor. Bogor Jawa Barat. Nggih, kula mboten metu. Mboten mlebu pirang dino niku. Iya, aku balik. Duse ini di duse aku. Parpek adalah bolosan. Pokoknya luar biasa. Yang penting iki ya apa cara istilah Jawane iki sembodo lah. Ya najan. Ya enggak bolosan lah. Isik klebu anu ken. Apa? Nek nggone Mbak Sagitanya sapa? Sing sak rabi. Mbak
Cinta. Oh, Sinta. Si kabare piye wis gak tau anu. Ya? Jin pun ayun kali bojo. Tapi masuk gak telepon-telepon opo piye? Lah mungkin malah dukane bojone nek dapur kula apa? Enggak, aku nek nonton vlog-e karo Mbak apa? Jadi si tak dadi produser. Oh, Mbak. Nah, ini kan biar kita koyo musarabahan. Nggih klamen-klamen roti-roti. Apa kuwi? Biyen saiki Ora biyen-biyen saiki yo biyen ya to. Mas Bari chef kujang ya. Ya Bu, jangan Singapura. nah ngersakaken anu lur apa? Calon mantu elek. Nah iki ya api-apian elek. Sejak dulu memang sudah kreatif. Sejak dari SMK itu sudah kreatif. Yo niki iki kawasan dulu dibukane karo kanca-kanca. Dan Sendiri sejak vokal khas. awal dan apa jenenge di kelas dulu juga onjo ya maksudnya wayangannya juga onjo gelengku loro mbiyen onjo iki karo sawung ini anggere ana wayangan dikongkon loro iki lho termasuk aku kok ning Yojo kae terus wayangan ning Dosemko ning Joglo Dosemko gitu karena Jolo Sando Dosemko Oh, Joro Sando. ning Joglo lho Joro Sando. sing kelir loro. Nggih, tum telok sulu. Terima kasih sehat panjang umur. Kapan dolan ngeten. Ngilmune Santai. per Nggih, suno. su Channel. Ya. Wi su lho gak nganggo ora nganggo tambahan liya. Su channel Sabtu Utama channel. Menjadi saksi bahwa su channel biyen subscriber isih 80. Iki sing ngajari iki, Bro. Sing ngajari ternyata iki. Jadi dhek wis 2000 luwe. Ayo, waktu Sudah 2000-3000 bulan. oh ya, waktu kuwi terus padahal aku ning kene kan guru to. Sing ngajari ya iki. Dadi aku gawe YouTube terus waktu kuwi apa subscriberku lagi sekitar 80 ya. 89. 90. Terus cuaca tak kon subscribe. Bariku kula lulus wong wis kalah. Iya. Lah terus aku terus ngevlog Pak Ano, ngevlog Mas Bayu. Pak Mantep. Mantap. Terus aku Oke, makasih. Dalam budaya.